supaya bisa diwujud. Tuhan pangeran kawula ugi lambengipun lare-lare alih lan jalan bayi sami asung peputihan dhateng sampeyan dalem. Wonten sing kamirang dalem mriksani lare-lare menika inggih anak-anak kawula ingkang kawula suwanaken wonten ngaso dalem kanthi penuhing pengajeng-ajeng. Daya putra piyambak sampun rena nampi lan berkahi lare-lare, malah lare-lare wau sami kedah gesang jujur, resik, prasaja supados pantes lumebet ing kratoning swarga. Pramila kawula nyuwun rumentakna berkah dhateng lare-lare menika Duh Gusti. Mugi krana kegiatan dalem yang roh suci ing lare-lare menika sami saged mekar sae jalaras kaliyan kersa dalem dados putra-putra ingkang sujud ing ngarsa dalem Gusti lan numusi kekudanganipun tiyang sepuh lan langkung-langkung mugi ing tembe sami dados seksi-seksi dalem Sang Kristus ingkang pengpengan awit inggih namung panjenenganipun ingkang dados sesembahan kawula. Duh Gusti Yesus Kristus sampeyan dalem paring sabtu bocah-bocah kuwi kareben padha suwanaku dadi pengatno penuhing pengajeng-ajeng. Mugi lare-lare menika ingkang kala suwanaken wonten ngarsa dalem rumentahna berkah kangge lare-lare menika supados sedaya saged mekar ngrembaka ing babagan kakesem lan kawicaksanan sami katebihna saking sedaya bebaya lindhu, bebaya latu, bebaya prahara lan sakwerening bebaya sanesipun. Mugi sami pikantuk bumbungan saking Rama Ibu lan para tiyang diwasa sanesipun amrih tembe dados lare putraning pasaman suci ingkang pengpengan sujud ing Gusti samangke seneng tetulung dhateng seksi tengah kemawon tetulung dhateng ingkang bedahaken ing salebeting negari lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Menika tiyang seduluripun